Egois sampean Mas delokane pas koyo ngene. Ya Allah, Mas. Delokane sampean kok koyo ngene, Mas. Sampean ki wong lanang, Mas. Seharusnya sampeanku sebagai bojo ngekeki contoh panutan sing apik gawe aku ambek anake sampean. Bukane malah koyo ngene delokane sampean, Mas. Emane aku kurang opo sih, Mas, nang sampean? Kurang ayu ah. Kurang perhatian. Apa kurang kasih sayang? Hah? Sing delok iki sapa sih, Dik? Wah, aku mek nyekrol-nyekrol. Pas kebeneran sing delok sampean iku pas tepak iku. Ya lek aku biasai delok pengajian tah. Sampean kok sik wani ngaling sih, Mas? Aku sadurunge ngrampas HP iki, aku wis ndelok sampean teko adowan. Lah ancene uangku ndelok pengajian, Mas. Pasti disimak secara tenang, bukannya malah guyang-guyu dhewe koyo ngene, Mas. Sopo sing ngaling sih, Dik? Ancene kenyataane koyo ngono kok. Aku mangi ku guyang-guyu ambek geleng-geleng. Iku ya ini sing ceramah iku lucu, Dik. Makanya aku guyang-guyu. Sama niku nang bojone dhewe pikirane kok sensit tok ae. Alah, Mas. Sampeyan ku ojo ngaling-ngaling tok ae po, Mas. Jujuro sampeyan iku. Wong lek ancene ndelok pengajian, Mas. Ekspresine gak koyo sampeyan koyo ngono iku. Jujuro sampeyan. Ndang jujuro. Timbangane sampeyan tak dongakno gak selamat lho, Mas. Ya Allah, Dik. Pantes sampean iku ndongakno bojone gak selamat. Lah mangkane sampeyan ku jujuro, Mas. Lek ancene kepingin selamat. Iya, ancene aku delok iku. Terus kate lapo sampean? Astagfirullahaladzim. Sampeyan kok cek nemen deh, Mas. Sing gawe gelo atine wong wedok. Ya babah. Ya gak mungkin ono asep lek ono api. Maksudnya sampean ngomong koyo ngono iku apa, Mas? Ya iya ta. Gara-gara sampean. Coba mang aku mulai dodol. Pas nyepak kabeh. Ya gak kirane aku delok sing koyo ngono iku. Mangkane lek nang bojo iku ojo sampe nek dhewe. Cek wong lanang iku, cek gak delok sing aneh-aneh. Ya lek ngono aku sepurane sing akeh, Mas. Lek aku ancene gawe atine sampean gelo. Meneh-meneh gak tak baleni maneh kok, Mas. Iya, aja dibaleni maneh lho. Ya wis lek ngono, aku tak wudu sik. Gak boleh mangai sing wudu. Cek pikirane ndang adem, cek setane ndang ali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gak koyo bapak iki mahrib-mahrib sik dolan HP gak ruwaya. Mbak iki pisan, gak tambah dikandani bapake, tambah dibarengi delok TV. Yo opo sih sampeyan gak masuk blas iki? Apa ae kok niku lala senengane kok main dotok ae kok niku. Cok lama-lama kok niku. Yo lek gak pengen dilamak, wis krungu adzan. Apa oleh dikandani bapak iku gak tambah dibarengi? Sing barengi bapak iku ya sapa? Lah wong aku ket mang ndelok TV kok lambian kok setes adan ae awakmu iku kok rame ae. Yo masih atas adzan, disawang tonggo iku lho, po yo penak. Ndek pikiran, kok digawe pikiran iku. Kok niku lek ngomong kok cek nglamak temen nang mbake. Kok sampe anjlok-anjlok nang pikiran barang. Lancen kenyataane ngono kok. Lek ancen sampean duwe pikiran, wis krungu adzan, opo kok gak budal nang jeding kono. Ya sampean iku ya wis ero. Nglek magrib ngene iki gantian sing atine nang jeding. Iya, wis ero lek wis adan sing santai po ojo ngegas. Gak iso aku lek gak ngegas nang wong kok sampean iki gak masuk blas klemer-klemer. Kate masuk ya apa? Lah wong ancen awakmu dasarane keras, omong sak omong kok senengane ngegas. Astagfirullahaladzim. Enggak ere, awakmu mahrib-mahrib kok iso rame. Salah kan sing budal nang jeding, tambah tukaran. Kok niku manela, omong sak omong nang sing tuwekan iku dok ngelamak. Ya bener kok niku ngilingno, tapi kok niku ya kudu tetep gawe unggah-ungguh. Iya iku, Bu. Tambah ngelama arikku ancene. Nglamak-nglamak apa nih? Ora yo. Sik berlanjut, kok niku maning Mina, sing tuwekan wae kok niku ngeki conto nang adike sing apik. Wong wis seru iki magrib, malah kok niku ndelok TV. Ya bener ae kon niku dielingno ambek adike. Pas katene ngamuk kon.
Sejatine Bing, wong urip iku gak oleh nyalah-nyalahno. Lek iso iku saling ngilingno, cek rukun guyub sak kabehe. Apa maneh kon iku sak duluran? Ya apa carae? Sing iso ngimbangi ya iso ngerteni. Iku lho, ngerti ya, rungokno sampean iku. Iya, kon pisan ya rungokno. Ya apa kowe kena? Macek ramin. Apa kon iku Bing? Kok sampai nangis koyok ngono? Apa masalahe? Ya biasa, ibu iku isuk-isuk wis gawe rame. Berarti lek ibumu sampai rame ngono iku, berarti ono sing gak bener dek awakmu. Lek awakmu iku bener, gak kirane wong tuwek iku nyeneni anak. Gak bener apane. Lah wong aku mang enak-enak curhat ambek Laila. Ibu toko pasar ngeroweng ngamuk-ngamuk gak jelas. Lah, sebabnya apa? Ya perkara koraan iku gak dicanda. Yo pantes ta Bing, ibu ngeroweng sampai koyok ngono. Wayahe lak dicandak dhisik Al-Qur'ani. Mbekan, kon iku lak wis gedhe sih. Yo diwangi-wangi ta. Wong tuwek iku, pompong awakmu iku prei sekolah. Ya seru lek ono koraan. Tapi aku males sing ate nyandak. Iya ya, meneh tak candak, Pak. Ojo iya tok ae Bing, pas dilakoni. Mandaan, kon lak wis seru sih ibu iki koyok ngono. Ya wis, ndang adu saka kono, pas sembayang. Iya ya, Pak. Ayo Dik, salat bareng Dik. Sampeyan salat dhisik ae, Mas. Sik males aku. Astagfirullahaladzim, Dik. Aku iki ngejak salat bareng, Dik. Kok iso ngomong males sih? Wis tak lama sampeyan sembayang dhisik kono lho. Ojo ngotot ae sampeyan ku sing ngejak sembayang bareng, kandhani aku sik males kok. Lah terus, kate salat kapan? Maghrib iki waktu imik dilu. Duka, ojo nyocot ae po sampeyan Mas, nek kate sembayang kono lho. Ya ojo ngono, Dik. Urip di alam dunya iki mik sementara. Ojo sampe nyiak-nyiakno urip iki digawe males-malesan. Mumpung awake dhewe iki sik dikeki waras. Ayo salati sing tekun, Dik. Ya wis lek ngono Mas, aku tak sembayang. Tapi aku njaluk duit dhisik ah. Cek aku tambah sregep sembayangi. Masya Allah, Dik. Kaki sembayang sih jauh duit. Berarti sama niku sembayangi gak lillahi ta'ala. Berarti lillahi ta'akal sama niku sembayangi. Yo gak popo, sementing aku sembayang. Nyoh. Loh, kok dikekno duit iku? Duit iku digawe gulaan. Terus opo digawe gulaan maring ngene? Ayo Mas sing kate sembayang. Iya, Adik, ayo. Tambah lamu. Allahu Akbar. Kula Bing, delokon. Ibu mulai dikir koyok cek usuki. Tapi yo ngono Bing, bendino tonggoe sing dirasani. Lah iya iku, Pak. Dikir kok yo ae. Lah awakmu lak wis seru Bing. Dadi sing apik iku tirun, sing elek yo ojo ditiru. Cek awakmu iku dadi menungso sing apik. Ya bener, Pak. Masya aku ya eron di sing elek di sing apik. Mosok sifat elek kate tak tiru. Ya padha ae karo jerumus awakku dhewe. Yo alhamdulillah Bing, lek awakmu wis duwe kesadaran dik kono. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Kakek dia Pak, nyuntoy anak tak gena. Bejen mahrib nyuntoy anak dia bejeng. Bene pas main HP, ya dia oleh-olen anak-anak tokar.
Atau karji beni gara-gara sengko. Mina mali alen tak atoro. Muda ibang ko sesalakin. Menang. Cek kakek nyontoh anak tak gena. Bejan kakek dia. Teti imam rumah tangga. Nyontoh isi bagus kanak binin. Mau nepahe ngak. Pas tak terima kakek. Beni keng tak terima. Keng sengko tak ada bener sekali ke kakek. Salah to. Ala ko salah. Main HP salah. Tedu ngetok. Lebih cungcalan pole mun ke kakek. Teti tak ada bener yang laki. Kakek mau nepahe ngak tak ada yang melolo. Pas karpat tibi. Pas nurun negara bareng banyak. Tak nurun negara tibi. Ya tak mampu. Ya pencan lah. Orang mak ngak jia. Pas mokong kabin. Manter tak noronak anak foto. Manter ibu sambian tibi. Amit-amit. Nyona sepore ya Allah. Pak, kaki tak aku leken ya. Mata aku lah kena bu. Maren tah. Kol berempakin. Cek tutu bedeki pokol sanga. Kaki cek mun pekengak marin-marin melolo. Deki mun letak milu dagengan. Pas peraya pole lagu tak jual. Njok mun kake. Mak pahtawan bireng lake. Tak milo adiri di mah. Kur kenceng saku lo kena. Kur bedi pesen. Lekat mangkad repak. Sebadan pese je lepak kolak. Apa lelen? Ya wis kok mangket dah. Njok mak pahmi ceremin. Mak aku orang laki. Tak lah aku meloloh. Bu, luwe aku man be apa? Ya luwe mangan no Ren. Apa no edek pawon iku ya panganen. Wong mek takok ayo sampean niku jawabe nyengol-nyengol. Lah mangkane awakmu te mangan ae sik leren takon. Mbok ndang jumuah, lak mari ya. Lah pane lah wong kan apa-apa iku adik pawon. Lah iku ana ndok dek kulkas. Goreng dhewe kono lho. Lah wong arek luwe ate mangan, tambah dikongkon goreng endok dhewe. Bah, mangan gak mangan sak karepe. Engko lak luwe, lak mangan-mangan dhewe. Ya Allah. Mak tak ada bener sengkok ria ketang keluarga. Mak bede salah tok. Sekeng raja tu sengarah sengkok reka Allah Ta'ala. Sampai pada ngaki tang tu syarah sengkok bi Allah. Pak Narji, demak kake. Ya kau lah kena. Kok mana kau kena ni tu Pak Narji? Ya kemana besen mon ni tiba. Ya berjerak kira apa kelu. Ya tiba dulu sin karo. Ya benireng ni tiba kaki dia. Mun tak ada besen out tengah. Jarang ya abek tibi. Aku lah kena pas-pasan besen. Masa tak ada Pak Narji, cak roni tiba dulu sin engkau. Tulir apa kelungin cemaki ke binin. Lala kaki jam tibi. Kok mangket dah? Ya dan tos kalau kau gini tiba ya. Cek iya, kok mangket dah? Aku lah kan tibi kaki deki. Yalah kan mangkat. Assalamualaikum Pak Jamal. Waalaikumsalam. Mak kakek Pak RT. Iya Pak Jamal. Sengko ada nak berparlon. Perlu apa Pak RT? Sengko minta sumbangan ke bayi kurban. Sumbangan apa boleh? Cek 17 kita nih. Mak 17-an Pak Jamal. Cek 17-an lebet. Arya sumbangan ke bayi kurban. Ya mau ke bayi kurban kok nyumbang Pak RT berapa? Sekemi ibu setiap kakak. Ya mau ke bayi kurban kok nyumbang Pak RT. Berapa Pak RT segami ya? Iya Pak Jamal. Ya. Toleh dulu Pak RT. Ya. Pak Jamal.
Lu kok nyatanya berarti. Iya. Kaki ketemuan sama Pak Kumis ya. Gimana tak ketemuan apa Jamal? Ketemuan. Arwaan di otang kan kok Pak RT. Abid lah Pak RT. Tinggi taki melolo ngocak tandi melolo. Aku? Masa? Pak Kumis rupanya PC nah. Ruang nyoba ngembi Pak Jamal. Masara Pak RT. Ceping kok yentaren ngocak tandi PC. Wahnya pengambil ke kakek. Cocok ngocor apa? Iya Pak Jamal. Aku cerita partai mau boleh orang. Ya benih tak partai aja berarti. Engkau riberin marentar. Ngocak tandi PC sekali. Coba hari berin kaki sentar. Coba kenter setia. Mau tak beri, cok ngucap Pak RT. Ya munda iya maren bingkok yentar nah. Cok maren Pak Jamal, pas kenter setia. Munda iya kaki mole, mar kok paham angkat cok. Entar kok. Iya Pak Jamal, sekelangkong ya, singkok mulia. Iya. Ya kok mangket deh. Sekelangkong ya. Iya kok mangket deh kok. Assalamualaikum. Lah. Terbagus. Ngocak tadi bisa menolong nyoba ngembi. Baik kebe korban. Kok wah tak kelip nyerah. Astagfirullahaladzim, Dik. Aku iki ngejak sholat bareng. Kok sama nih semua sih? Kati masuk ya opo, lawang ngancen dasaranmu. Astagfirullahaladzim. Enggak, Rek, awakmu iku mahrib-mahrib kok iso rame. Salah kan sing budal nang jeding, tambah tukaran. Kon iku manela. Lek Ya wis Pak Buyo. Rusak iki. wong lanang. Aduh, lali. Kon Yo lek ngono, aku njok sepurane sing akeh Mas nang sampean. Lek aku wis nggarai atine sampean gelo. Mane-mane gak tak baleni maneh kok, Mas. Iya, cek dibaleni meneh. Ya wis lek ngono aku tak adus. Tak uduk. Lancen kenyataane ngono kok. Lancen sampean duwe pikiran, wis krungu adan. Opo kok gak nangdang jeding. Nangdang jeding.